Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu tsani wa salasuna an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al hadisu tawi hadis asani kang kaping pindho wasalasuna lan kaping 30 iku an Abi Hurairah den riwayataken saking Imam Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam khiyaru ummati utawi luweh bagus-baguse umat ingsun iku man wong syahidah kang gelem nyekseni sapa man an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pengiran kang hak den sembah iku mawujud illallahu angin Gusti Allah wa anna Muhammadan lan sak temene Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah wa idza ahsanu lan ing dalem nalikane nglakoni bagus sapa man istabsyaru moko bungah sapa man wa idza asa'u lan ing dalem nalikane nglakoni ala sapa man istaghfaru moko amrih ngapura atau nyuwun ngapura sapa man wa idza safara lan ing dalem nalikane lunga wa idza safaru lan ing dalem nalikane lunga sapa man qasaru moko ngosor sapa man salatahum ing salate man wa aftaru lan mokil sapa man min saumihim saking posone man wa inna syirara ummati lan sak temene olo-olone umat ingsun iku alladzina wong akeh wulida kang den lairaken sapa alladzina. Oh itu wawunya nyambung gitu, itu wawu jamak berarti iku alladzina wong akeh wulidu kang den lairaken sapa alladzina fin ni'ami ing dalem pira-pira nikmat wa guddu lan den paringi sapa alladzina fin ni'ami ing dalem pira-pira nikmat wa himmatuhum halih utawi sejone alladzina iku alwanut ta'ami pira-pira warnane panganan wa alwanus syarabih lan pira-pira warnane inuman wa iza takallamu lan ing dalem nalikane ngomong sapa alladzina tasyaddaku moko jeruk-jerukaken sapa alladzina moko jeruk-jerukaken sapa alladzina wa idza masyaulan ing dalem nalikane lumaku sapa alladzina tabakhtaru moko gumedhe sapa alladzina wailun utawi kerusakan iku lil jarrarina kaduwe pira-pira wong kang nyeret itu ki adyalan ing pira-pira pucuke pira-pira dodot wal akalina lan pira-pira wong kang mangan afdalan ing pira-pira turahan wan natiqina lan pira-pira wong kang ngucap asy'aron ing pira-pira syairan
al khabaru ai ikra tegese maca sapa sira al khabaru ing hadis ila akhirih tumeka akhiri khabar ila akhirih tumeka akhiri khabar. Jadi hadis yang ke-32 yaitu diriwayatkan dari Imam Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Beliau mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sebaik-baiknya umat saya yaitu umat yang pernah bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Gusti Allah dan sesungguhnya Muhammad itu Rasulullah. Itu yang pertama. Kemudian kriteria yang kedua, wa idza ahsanu istabsyaru, umat yang ketika melakukan kebaikan maka dia itu merasa bangga, merasa bahagia, merasa senang hatinya. Jadi contoh sedekah, ketika kita melaksanakan satu ibadah kepada Allah ataupun sebuah kebaikan apapun, walau itu kecil sekalipun, maka akan terasa di hati satu kesenangan atau satu kegembiraan. Contoh gampang sampean misalkan lastari tarawih. Lastari tarawih itu harusnya gitu fil haqiqah, secara hakikatnya orang yang pancen takdir sebaik-baik umat itu pasti akan merasakan bahagia setelah melaksanakan tarawih. Kenapa? Karena dia sudah dapat taufik untuk mampu melaksanakannya. Karena tak semua orang itu takdir mampu melaksanakan ibadah, itu tidak semuanya. Walaupun toh kuat badannya, walaupun toh kuat di situ tenaganya, tapi tak semua orang mendapatkan taufik dari Gusti Allah. Sehingga orang sepancen betul-betul takdir bagus sareng Allah, yaitu ketika dia melaksanakan kebaikan walaupun itu kecil, maka dia merasa bahagia di hati karena sudah dapat perhatian dan taufik dari Gusti Allah. Termasuk sampean mungkin bisa ngaji kitab, sampean bisa norok hadir untuk mereng maqalatil ulama wa maqalatir rasul wa maqalatis sahabat. Itu wa idza asa'u istaghfaru, ketika umat itu melaksanakan satu hal yang buruk maka dia langsung memohon ampun kepada Allah. Men salah langsung minta sepurah, men di sana dia melaksanakan kebaikan maka langsung bahagia hatinya, tapi bukan sombong, hanya langsung bahagia. Bedakan bahagia kelaban sombong atau bangga sombong. Ketika mereka itu bepergian maka dia lebih memilih untuk mengqosor sholat. Kenapa? Karena qosor sholat itu termasuk bagian daripada rukhsahnya Gusti Allah. Dan Allah sangat senang apabila seorang hamba itu menunaikan rukhsah yang Allah berikan kepadanya. Mentarjalanan yang sudah memenuhi syarat qosor, kemudian sampean mengqosor sholat, berarti sampean termasuk min khiyari ummati Muhammad, bagian dari umat Muhammad sepaling bagus. Dan ketika sampean berpuasa dalam perjalanan, maka sampean memilih untuk mokel, membatalkan puasa. Ini termasuk rukhsah dari pengiran kanggo orang berada dalam perjalanan dalam kondisi berpuasa. Ini lebih baik, yaitu mokel, artinya membatalkan puasa, tapi ini bisyurutiha, dengan beberapa syarat-syarat untuk membatalkan puasa yang berada dalam fikih gitu. Jadi tak sembarang lo engkau mari ntar kemaceng pas abu kan maceng, itu bukan demikian. Ada beberapa catatan yang harus diperhatikan. Dan sebaliknya umat Nabi Muhammad yang paling buruk itu siapa?
yaitu orang-orang yang dilahirkan dalam kenikmatan. Elairaki penuh dengan kekayaan keluarganya, hidup di lingkungan yang penuh banyak harta atau bergelimang harta, wa guddu fin ni'am, dan dia juga dianugerahkan oleh Allah berupa nikmat-nikmat yang sangat banyak. Elairaki dari keluarga sesoki serba kecukupan, kemudian dia pun takdir soki. Akan tetapi wahimmatuhum alwanut ta'am, cita-cita terbesar dalam dirinya yang selalu terpikirkan dalam benaknya yaitu hanyalah makanan, makanan dan makanan. Sing kebenare seelakonin mukbang, makan besar, makan mentak setalam tak ngah misalkan, mentak neng restoran di situ tidak mau makan. Yang dipikirkan di situ masalah makanan dan minuman dan kesenangan-kesenangan lainnya. Detik kekayaannya itu dinikmati dan dijadikan tujuan dalam hidup. Ini termasuk seburuk-buruk umat kan ada di situ sebagian orang pancen takdir hidup dalam keluarga yang serba kecukupan, namun nahasnya dia itu dhaif fi himmatihi fi talabil ilmi. Dia itu sangat lemah dalam membangun cita-citanya demi menggapai masalah ilmu. Sangat-sangat lemah sehingga kekayaannya dijadikan sebagai bangga-banggaan saja dan hidupnya dipenuhi dengan tujuan-tujuan itu saja semata. Harta, makanan, minuman, kekerenan, kegayaan, dan itu saja. Ada pada orang yang semacam itu? Ada kan? Tapi ini divonis oleh Gusti Kanjeng Nabi min syirori ummati, termasuk umatku yang paling buruk. Lah ini kebahayaan lagi. Wa idza takallamu tasaddaku, ketika dia berbicara maka omongannya itu apa ki? Jeruk-jeruk akan itu cung-cungan gitu ki. Bahasa Maturan itu cung-cungan. Seolah-olah dia itu faham akan segala hal. Men apolong bentokang bengkel, abu matuah men seromong. Abung kok reh mun soro bengkel kok pancen penter belamba. Apolong ben orang nyari cukup. Minta bela kan kok. Men ilmu na cukup je. Apa saya tak tahu kau orang je. Pancen men soro omong pancen metua. Ketika berbicara dengan para asatid, dia merasa paling keren dalam urusan agama. Ketika ngomong masalah dokter, berbicara dengan para dokter, dia pun juga merasa paling faham tentang ilmu kedokteran. Ini seburuk-buruknya umat kan. Artinya melihat dari sabdanya Nabi ini berarti orang sesempurna nikah benih orang seoning tentang segala sesuatu. Tapi orang yang memang jujur akan kondisinya dengan apa adanya. Men pancen tak tahu ya kebala tak tahu men benih fakta ya cek kebala ahlinya. Ini yang dikatakan orang yang sempurna. Wa idza masyaut tabakhtaru, ketika dia berjalan maka dia itu sombong. Tak tahu mandonduk men kadung atole di situ langsung mantelik ke orang misalkan. Men kadung jalan beda sokong lak nyelak langsung tempak misalkan. Sombongnya dalam berjalan. Maka wailun lil jarrarina adyalan wal akalina afdalan wan natikina asy'aron. Sangat-sangat celaka bagi orang-orang yang di situ senang memakai pakaian yang panjang, kemudian ketika berjalan diseret pakaian itu. Kayak tradisi-tradisi orang sombong zaman dulu
itu pakaiannya itu kan biasanya lonjong aser geser ke tanah, diseret dengan gaya sombong, disertai hati yang merasa sombong. Yaman ati tak masa sombong ya tidak masalah, karena contoh seperti pakaian para manten wanita. Ring bini mana kemantanan di rumah kan lonjong kan, geser-geser kan. Tapi tak sombong, sedang-kadang banyak setodus kok. Gara-gara geser-geser, sedang-kadang tepak kesejail di situ tetap. Lah ini masya Allah, ini harus kita tanamkan dalam hati kita apa yang telah Nabi Muhammad sampaikan ini, jadikan sebagai rambu-rambu dalam kehidupan kita. Madahah ngelem sapa an-nabi alaihi salatu wassalam ummatahu ing ummati nabi, rupane alladzina wong akeh asu kang padha urip sapa alladzina ala hadhihi sifati ngatasi ikilah sifat, wa dammalan moto sapa nabi al-akhirina ing pira-pira kang meneh, wa kana lan ono sapa nabi iku yuharridu ngekerei sapa nabi ummatahu ing ummati nabi ala taati ngatasi taat wal istiqomati lan netepi ajeg ala tilka sifati ngatasi mengkono-mengkono sifat, hatta anna lailatan sehingga sak temene siji wengi min layali rajabah saking pira-pira bengine wulan Rajab iku koma jumeneng sapa an-nabi alaihi salatu wassalam fi nisfil laili ing dalem separuh bengi. Alasane liyan duruh krana yen to ningali sapa nabi fil masjid ing dalem masjid. Halis taikodo ana to wis padha tangi atau ana to wis tangi sapa ahadun wong suwiji min ashabihi kang saking pira-pira sahabat nabi. Falamma dana moko ing dalam semangsane marek sapa nabi min babil masjid saking lawangi masjid, sami'a moko krungu sapa nabi sauta Abi Bakrin ing suarane Abi Bakrin radhiyallahu taala anhu, ya bagi halin nangis sapa Abu Bakrin fi sholati ing dalam jerune salat, wa kana lan ono sapa Abu Bakrin iku yuridu ngarepaken sapa Abu Bakrin khatmal Quran ing ngatamaken Quran fi rakaataini ing dalam rakaat loro. Falamma balagha maka ing dalam semangsane tumeka sapa Abu Bakrin ila hadhil ayati maring ikilah ayat rupane innallaha sak temene Allah iku ishtaro tuku sapa Allah minal mukminina saking pira-pira wong kang iman anfusahum ing pira-pira awake mukminin wa amwalahum lan ing pira-pira bondone mukminin bi anna lahum kelawan sak temene iku kaduwe mukminin al jannata ono swarga. Baka moko nangis sapa Abu Bakrin bukaan kelawan tangisan hazinan kang susah syadidan kang banget gitu nggih. Fa waqafa nuli mandek sapa Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam indal babi ing dalem sandinge lawang wa kana lan ono apa kisah wa kana lan ono apa kisah iku yak turu netes itu bukan ya tapi tak apa ya itu kulit tak pada jelas gitu kan, begading-gading kan tak ki cereng tak ingat fathah iku tak turuh netes opo dumu Abi Bakrin iluwe Abu Bakrin alal hasiri ngatasi kloso wa fi nahiyatil masjid lan ing dalam pejajahane masjid. Sami akrungu sapa nabi sauta aliyin ing suarane Ali karramallahu wajhahu, ya bagi halin nangis sapa Ali bi a'la sautihi kelawan luweh bantere suarane Ali. Wa arada lan ngarepaken sapa Ali ayyaktima ing yen to ngatami sapa Ali Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fi rakaataini ing dalem rong rakaat.
Falamma balago maka ing dalam semangsane wis tumeka sapa Ali hadhil ayatah ing ikilah ayat rupane kul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun innama yatadzakkaru ulul albab. Kul ngucapo sapa sira Muhammad hal yastawi ana to padha sapa alladzina wong akeh sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzina walladzina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa alladzina innama yatadzakkaru angin pastene tampa pitutur sapa ulul albabi pira-pira wong kang duweni akal sapa ulul albabi pira-pira wong kang duweni akal. Hal yastawi itu halnya hal nafiyah gitu gitu. Berarti maknanya hal yastawi ora podo gitu gitu. Ora podo sapa alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Wa kana lan ono apa kisah iku takrudu iku takturu netes-netes apa dumu'uhu iluwe Sayyidina Ali alal hasiri ngatasi kloso wa fi nahiyatin lan ing dalam pejajahan ukhra kang weneh fil masjid ing dalam masjid ya beki nangis sapa Mu'ad bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu bi a'la sauti kelawan luweh bantere swara wa arada lan ngarepaken sapa Mu'ad ayyahtima ing yento ngatamaken sapa Mu'ad ayyahtima ing yento ngatamaken sapa Mu'ad al-Qur'ana ing Qur'an fi sholati ing dalam salat illa annahu angin sak temene Mu'ad iku kana ono sapa Mu'ad iku yaqra'u maca sapa Mu'ad nisfas surati ing separuhe surat au sulusaha utawa sepertelone surat summa yatrukuha nuli ninggal sapa Mu'ad ing surat wa yabda ulan ngawiti sapa Mu'ad fi suratin ing dalam surat ukhra kang weneh ala hadat tartibi ing ngatasé ikilah urut-urut wa huwa hale utawi Mu'ad iku ya beki nangis sapa Mu'ad fi sholati ing dalam salat wa kanat lan ono apa kisah iku takturuh netes-netes apa dumu'uhu iluwe Mu'ad alal hasiri ngatasé kloso wa kana lan ono sapa Bilalun Sayyidina Bilal radhiyallahu ta'ala anhu iku fi zawiyatil masjid ing dalam pojokane masjid yusolli hale salat sapa Bilal wa yabki lan nangis sapa Bilal fabaka maka nuli nangis sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahum bareng sertane Abu Bakrin kemudian wa Aliin kemudian wa Mu'ad bin Jabalin kemudian wa Bilal hatta faragu sehingga rampung sapa kabeh Abu Bakrin ila akhirih minas sholati sangking salat minas sholati sangking salat faraja'ah nuli bali sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam masruron halih kang bungah ila darihi maring daleme nabi wa ma'alima lan ora weruh sapa haula'i mengkono-mengkono Abu Bakrin wa Ali ila akhirih huduran nabiyyi ing hadire Gusti Nabi alaihi salatu wassalamu falamma asbaha maka ing dalam semangsane manjing isuk sapa nabi wa hadaru lan hadir sapa Abu Bakrin ila akhirih al masjid ing masjid wa sallu lan salat sapa Abu Bakrin ila akhirih salatan ing salat al fajri ing salat fajar atau salat subuh khalfan nabiyyi ing dalam burine nabi alaihi salatu wassalam fa aqbalah nuli madhep sapa an-nabiyyu alaihi salatu wassalam biwajhihi kelawan wajah nabi ilaihi maring Abu Bakrin ila akhirih faqala nuli dawu sapa nabi masruron halih bungah ya Abu Bakrin he Abu Bakrin lima krono opo bakaitah nangisi sapa sira fi hadhil ayati ing dalam ikilah ayat rupane innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum
bi anna lahumul jannah. Faqala nulin jawab sapa Abu Bakrin, kaifa halih kaya apa la abki ora nangis sapa ingsun. Wa qad qala halih teman-teman dawuh sapa Allah taala, istaraitu tuku sapa ingsun nafsa ibadi ing nufusa ibadi ing pira-pira awake pira-pira kaula ingsun. Idza kana ing dalam nalikane ana sapa abdu kaula iku ma'yuban kang duweni cacat, iku ma'yuban kang duweni cacat, la yastari moko ora tuku sapa Allah. Au dhahara utawa pertelo apa aibuhu aibe abdun ba'da syira'i ing dalam sakwise tuku. Yarudduhu moko balikaken ing abdun sapa al mustari wong kang tuku. Fa ing kuntuh moko lamun ana sapa ingsun iku ma'yuban kang cacat inda syira'i ing dalam nalikane tuku, au dhahara utawa pertelo apa al aibu cello ba'da syira'i ing dalam sakwise tuku. Wa raddani lan balikaken ing ingsun sapa Allah taala Gusti Allah taala, fa akunu moko bakal ana sapa ingsun iku min ahlin nari setengah saking ahline neraka. Fali ajli dzalika moko krono arai mengkono-mengkono fa ing kuntuh ma'yuban kuntuh moko ono sapa ingsun iku abeki nangis sapa ingsun, iku abeki nangis sapa ingsun. Faja'a Jibrailu alaihi salam. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lanjut nanti pada duhuri.